Pepuntone pantes tiko manis bosok ingkang mawe wuyung lulus Raharjo ya Mas alon-alon waton kemakon sajake kok lakai wos mrene hadirannya untuk merapat ke panggung ya Mas. Iya, karo Pak Maman saking yeah. NTB. Iki pasangonku mawar ake. Kang lumantar campur sari panji mas itu kencono sugeng ngantar api di jalan sampun samakto wilu jendel legian kan timar diganeng panggolwi lumantar swanten menyenipun karo diayu bayu alaras yang komandan Atau
menika kunjuk dumateng pengantin berdua ya Mas. Monggo Mas. Abah suaranya rada serak-serak enggak apa-apa ya, Bah? Hali-hali kau pamri
do ngantuk kabeh mesti yo Mas. Lah wong klasik. Ngantuk Pak Haji. Klasik ngantuk. Yo ngantuk ra apa-apa. Pilihanku Gimbok sekalian nek nuwun langgam dipancing langgam siji yeah. Terus langsung ngoten lagune napa Mas? Caping gunung dibawani Pak Kino iki lho. Pak Kino iki. Pak Kino sing pundi? Setia Tuhu. Nah iki sing di omah gerimis melanda hati karo banyu langit monggo. Caping gunung riyen Mas monggo yeah, ben mungke terus di adi wedok. Dibawani. Nggih. Okay. Nangge jengkleng Pak. Jengkleng buatan Pak Kino. Ah, jenengan tindak mriki kula jengkleng. Pak Kino ini Pak joget Pak monggo. Jenggleng ya Mas. Niki dijenggleng ya. Jenggleng ya Dik. Radi serak-serak ya mboten napa Pak Kino. Wonten rencange sing biasa munggah karo nyawer sinten? Keceplosan. Oh. Lah mboten dengan delek mriki ketua kok mung teng mriku mawon lho. Oh di bandem bojone. Ala mboten. Oh berarti bojo galak kuwi. Saben. Lah ketoke sing apik sing ndi to? Jane suarane sing ngedram apa suaramu ngono lho. Meh padha. Nadane padha mau. Ora aja ngenyek ngono lho wong. Misal. Wis kowe wae nek no rene aku tak sing ngedram. Mateni tukang drami hukumane pirang taun. Saben. Ini demi bapak loh, saya mau kayak gini padahal sakit loh sini loh pak. Engko demi mesti, Pak Kino. Engko mesti satu sewu dek metu. Aduh. Nyawa. Ko. Tepuk tangan buat Pak Kino. Aku angger ketemu lawan sing ngene iki seneng kok. Ketawan tak arep-arep iki gek ndi sing anu kuwi ngono kuwi. Ora ngerti. Napa? Alah wong kowe enom cuman gembar-gembor tok kalah karo sing tuwa. Ayo mari rene. Nah, ditantang karo Mbak Ayu. Isin no. Oh Pak Esek. Oh kowe anake to. Bapak Esek, engko anake wedi karo bojone. Pak wewani kok anake rawani. Wedi karo bojone. Yen memajang mung karo janur kuning. Oh janure mboten nanten. Ala Pak mboten ndak mriki sithik. Cak, napa? Alah iri padune nek mriki nek pengen digandeng. Sini kalau mau digandeng. Oh. Janur kuning. Janur.
mriki. Asem. Yo enten rame yo. Niki terus ne, yo, di mikir Mas Iji. Kapan ngerjani rangin ini kirane? Monggo. Lo orang wani, kepriwe sih. Mus, nerang orang anaknya baik sih, monggo lah. Ayo. Waton. Gini. Ayo, begi kok ora gelem kerja mbok aku ke dewangi. Kembang. Kembang wae waton. Gunno. Tepuk tangan buat Pak Kino. Pak Kino jan elok tenan dong ini. Jogetane kaya ular keket. Thank you.
Bapak Wan Pak. Boten saya izin Pak, enggak apa-apa di sini nerima. Ora apa-apa. Dikantongi mending jare izin jarene. Lah kok izin kepriman to? Lah. Syukur bisa nyanyi.